Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi may yujadilu fillahi bi ghairi ilmin wa yattabi'u kulla syaitanin marid. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Wa minan nasi lan iku setengah sangking manusa, manute ana wong. Bisa dilu kang mendebat sapa man, kang gawe mujadalah sapa man. Billahi ing dalam Allah Ta'ala. Sebagian mereka menyangsikan kekuasaane Allah biwiri ilmen kelan tanpa ilmu. Qalu padha ngucap sapa anak, al malaikatu banatullah. Utai malaikat iku dianggap anak wedoke pangeran. Wal Qur'anu utai Qur'an iku asatirul awalin. Iku cerita-cerita ngene wong dhisik tok. Wa angkaru lan padha ngingkari sapa anak mai jadi fillah wa alfa'ta ing terjadine kebangkitan wa ihya aman lan den uripnane wong sora kang wis dadi sapa man dadi kuturoban iku lemah wa satulan anut sapa man dijidali ing dalam debat iman kula setan ing saben-saben setan maridin kang dulurung mutamaridin tegese ingkang dulurung. Kutiba wa den putusno alaihi ngatasi man atau kutiba den putusno dititahno alaihi ngatasi setan atau man kami wong sing ana setan atau setan sing ribu. Kudia tegese den putusno ala setane ngatasi setan apa ngene anak. Sak temene kelakuan. Man di sapa wong iku tawallah iku ngangkat pemimpin sapa man ing setan. Kita tegese ana sapa man ing setan. Wong sing nganut setan iku fa'an nahu mongko sak temne setan yudil luhu nyesatno apa setan ku ing man. Yudil luhu nyesatno apa setan ku ing man wayak hilang nunjukno sapa setan ing man. Dan tegese ajak sapa setan ku ing man diajak ila azabis sa'iri maring siksa neraka kang banget manase. Ainari tegese neraka. Ya ayuhan nasu eling-eling muduso ahlama kata tegese bodhi Mekah ing kuntum lamun ana sira kabeh. Ana iku firoidin ing dalam kamamangan saking tegese keraguan minal ba'si saking terjadine pak terjadine hari kebangkitan fa inna mongko sak temne kita kolak gawe sapa ingsun kuming sira kabeh aslakum tegese asal usul sira kabeh rupane adam tak gawe min turabin saking lemah summa kolak namung kono digawe sapa ingsun durya tau anak turune adam tak gawe min nutfatin saking mani mani yang tegese mani. Sumamin alakotin mongko nuli saking alakot. Nggih barang sing nempel utawi alakot. Nah, kirin maknane iku segumpal darah. Nggih pokoke napa mawon sing nempel maknane alakot. Wa ya te alakot adam iku gedal jam itu kang atos. Sumamin mutwatin mongko nuli saking segumpal daging. Wa ya te mutwa iku lahmatun iku sak daging kodroma. Utawa kodroma iku sak kadare perkara yumdo kang iso den untal apa mak. Iso di napa tak puluk iso dipuluk cara nggih kuno apa mak mukhallaqatin kang den bentuk musawwaratin tegese kang den bentuk tamatul khalqi kang sempurna kejadian wa ghairi mukhallaqatin an ora kang den bentuk ae ghairi tamatul khalqi tegese kang ora sempurna kejadian linu bayina supaya iso jelasno ingsun laku maring sira kabeh kama laku siratina ing sempurnane kekuasaan ingsun lita sadilu supaya gawe dalil sira kabeh dia kelawan iki kabeh kita tadilu supaya gawe dalil sira kabeh biya kelan kabeh fiksi dail khalqi ing dalam kawitane kejadian. Kowe gawe dalil ala i'adati ing atase mungkine balekno ning khalqi. Wa nukiru lan ngertepno ingsun uta dawuh nukiru musta'nafun ing musta'naf. Dawuh sing ngawiti fil arham ing dalem rahim. Aku ngembarno kowe ning rahim ma ing tempo nasau kang ngersakno ingsun ing ma ila ajalin tumeka maring batas musamman kang den tenton. Maknane waktu huruji tegese wektu metune iki. Sumanu prijukum mongko nuli ngetono ingsun kum ing sira kabeh tak tono mim busune umahatiku saking pira-pira sangka jero petenge ibu sira kabeh. Tiflan hale rupa cah cilik bima atfalan tegese rupa cah cilik. Sumanu amirukum mongko nuli ngekeki umur ingsun kum ing sira kabeh tetep tahu supaya golek sira kabeh asiddaku. Tetap luhu supaya tumeka sira kabeh asiddaku ing umur kekuatan sira kabeh. Ail kamala tegese kesempurnaan wal kekuatan. Wa huwa utawi ikilah al asid.
umur paling kuat ku ma bena salatin antara umur 30 bilal arba'ina tumeka maring kuat 30 apane syaratan taun. Wa minkum lan iku setengah sangi sira kabeh manute wong yutafa kang den pateni sapa man. Ya mutu tegese mati sapa man qabla bulughil asbi sedurunge sempurnane kuat. Wa minkum lan iku setengah sangi sira kabeh manute wong rasul kang den balekna sapa man ila adzalil umuri maring ina-inane umur. Akot sihi tegese ina-inane umur minal harami saking ikon wal qafilan wedi. Like layak lama supaya ora ngerti sapa wong mimbadi ilmin saking sause ilmu, orang ngerti sean ing perkara kuwi. Diparingi pikun ben kuwe tau roh sangka roh. Tok dadi roh sangka roh. Kala dawuh sapa Ikrimah. Mante sapane wong karo aku maca sapa man Al-Qur'an ing Qur'an lam yasir mengora dadi sapa man bihadil halati kelawan iki keadaan. Wong sing biasa ngaji insyaallah ora bakal ngalami. Wa tara lan ningali sira al-ardo ing bumi hamidatan ingkang kering ya bitatan wis ingkang kering. Faida anjal namu konalikani nurono ingsun alih ing atase arat alma ing bani istadan mongko gerak apa arat. Taharrokat tegese gerak apa arat. Warobat lan mundak apa arat. Manan irtafaat tegese mlempoh apa arat wajatat lan dadi tambah apa arat. Wa ambatat lan iso nukono apa arat lingkul di jauhin sangi saben-saben pasangan tengin zaidatun zaidat. Sin tegese pira-pira jenis bayi jin kang indah, hasanin tegese kang indah. Dari kate mengkono-mengkono kabeh dari kalimat turu tegese mengkono-mengkono barang kang nimbat khalqil insani saking kawitan gawe manusa ila akhiri isya'il mauta temeka maring akhir nguripno ila akhiri isya'il ardi. Temeka maring akhir kang yaiku nguripno bumi. Iku bi annallaha. Kelan sebab sak temne Allah taala bisa babi annallaha. Kelawan sebab sak temne Allah taala wa ya Allah iku al-haq iku dat sing nyata wujude, nggih nyata aktive, nggih nyata kekuasaane. Aisyah itu tegese kang tetep ada ilmu kang abadi. Wa ana lan sak temne Allah taala yuhi bener-bener iso nguripno sapa wa al-mauta ing barang sing wis mati kabeh. Wa ana lan sak temne Allah taala ala kulli sing ing atase saben-saben perkara iku qadirun iku zat sing kuwasa. Wa ana saat lan sak temne kiamat iku atiatun iku zat iku bakal teko, atiatun iku bakal teko. Laro ibarana kemaman maujud sakat tegese ora ana kemaman maujud siha bisa. Wa anna wa satana wa ta'ala ya masu bakal langeno sapa wa ta'ala man ing wa fil kuburi kang dalem kuburan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ing dalem Abi Jahal apa dawuh wa minan nas. Lan iku setengah saking manungsa manting wong jadi kang berdebat sapa man fillahi ing dalem Allah diwiri ilmin lan apa wala hudan lan tanpa petunjuk mahu sertane wong. Wala kitab lan tanpa kitab munirin kang mencerahkan sing madani. Lahu maring wong manane lahu nurun ma'ah. Tegese wong ora duwe nur sing mawi sertane mat. Sania itih hale wong sing gedhek-gedhekno awake. Sing nak mlaku niku gedhek-gedhekno, mlaku sombong halu. Elawiya unukihi tegese kang gedhek-gedhekno gulune takaburon krana sombong ali imane sing iman. Wal itfu te manane al itfu iku al jani iku sisi awak an yaminen sanging sisi kanan au shimalin to sisi kiwa. Ora mlaku gedhek-gedhek sombong liudillah an sabilillah liudillah sebenarnya sakna sapa wong fakil ya liadillah wa domiha liudillah an sabilillah sing dalane Allah dini tegese tatanane Allah lalu tetap kediman di dunia ing dalam dunia khisun te kehinaan azabun tegese kehinaan Pakutilah mengko den pateni sapa man rupane Abu Jahal ya mabadrin ing dalam perang Badar wa nuziku hulan ngicipno ingsun ing Abu Jahal ayamal kiamat ing dina kiamat tak icipno azabal hariki ing siksa kang membakar. Ail ifraqi siksa sing membakar rupane binari lan roko. Wa yuqalu lan tenitapno lahu ketiman apa dawuh zalika bima qaddamat yada. Zalika temukon-mukonan roko bima lan perkara qaddamat kamu nglakoni apa ya tangan turu sira. Qaddamat tegese dhisikno apa ya juga yada kagu ing mak. Obiro den tembungno anu saking iki lama qadamat bima lan yadeni dunawirima ora kok liyane yadeni mergo li anak aksaral afali koron sak temne aki-aki penggawean juza walu den tangan gitu den lakoni apa afal bima lan yaden wa anna walan sak temne wa taala ila ora ana sapa apa bizalam lan dat sing dolim edidi zulmin dikase Allah ora bakal dolim lil abisi maring pira-pira kawula payu adzi mongko nyiksa sapa Allah ing kabeh. Allah ora bakal zalim tegese ora bakal nyiksa
Bi ghairi dzambin kelawan anane dosa, bi ghairi dzambin kelawan anane dosa. Pun kula terang nggih, wa minan nasi may yujadilu billahi bi ghairi ilmi wala gutaw bi ghairi ilmi wa yattabi'u kulla syaitonin marid. Terus ngeten nggih kula terangaken. Surat Haji niku Makkiyah, sebagian Madaniyah. Allah nerangaken banyak orang-orang sing berdebat dengan Nabi Muhammad. Lucune sing didebatno iku tentang apa? Nggih tentang napa? Allah. Kula warai iki carane ngadepi setan memperdebatkan dengan Tuhan. Dulu pernah lama sekali menjadi mapan di pikiran kafir Mekah. Ini ruang tenang. Dulu pernah lama sekali mapan di pikiran orang Mekah bahwa Tuhan itu harus banyak, karena dunia itu urusannya banyak, Tuhannya juga harus banyak. Logika itu mapan sekali. Sehingga ketika Nabi jadi Nabi dan menyuruh orang menyembah satu Tuhan, itu orang kafir Mekah janggal. Ini ku masyhur wonten ayat aja'alal alihata ilahau wahida inna hadza la syai'un auja. Pangeran niku kok sitok iku aneh Muhammad. Wong urusan donya akeh kok pangeranmu sitok. Wong pangeran akeh wae rabar malah pangeran apa? Sitok. Lha iku ya termasuk memperdebatkan tentang Tuhan. Jadi logika Tuhan satu dibantah karena urusan dunia banyak kok Tuhannya hanya satu. Wong urusan akeh pangeran akeh wae rabar apa meneh Itu jenis inna hadza la syai'un ujab. Iku aneh Muhammad. Di pulau Sidono kronologi. Akhirnya Allah melatih Nabi Muhammad dengan hujah, dengan analogi, dengan kias yang gampang. Ini ku sing berkali-kali disebut tenggene Quran. Dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka umutasyakisuna wa rojulan salamal lirrojul. Hal yahtawiyani napa? Masalah. Terus wong Mekah dilatih dibalik. Wong Mekah, nak kowe dadi budak. Terus dia majikan akeh, oleh nglayani piye? Jadi kowe dadi budak, terus majikan pirang-pirang. Iku oleh nglayani piye? Ya ora mungkin amat. Majikan sitok, ora iso majikan kok akeh. Akhirnya sesuai kebalik kan. Berarti teori Tuhan banyak, kalah dengan teori sebaiknya jangan banyak. Jadi itu makanya disebut fatona. Jadi Nabi dia punya fase-fase macam-macam. Akhirnya orang-orang Mekah yang terpelajar mulai janggal dengan Tuhan itu banyak. Milih Tuhan apa? Satu. Fihi suraka umutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Terus ketika penduduk Mekah menuhankan berhala, menuhankan makhluk, terus pangeran damel logika malih marahi Nabi ini pun dorobalakum masalam min anfusikum. Halakum mimma malakat aimanukum min syuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi nawa sawa untakhafunahum kasifatikum anfusakum. Sekarang dibalik. Umpama kowe dadi majikan, misalnya bos unta, bos pabrik, bos travel, bos mobil. Apakah Anda menjadikan sebagian karyawan Anda setingkat Anda dalam berhak mengambil keputusan? Mereka jawab tidak. Karena kita ini majikan tidak akan membiarkan buruh atau budak setingkat dengan kita. Akhirnya wong Mekah mulai lucu nak ngono berhala dadi pangeran, mosok berhala sing makhluk. Paham ya? Otoritasnya atau kekuasaannya di setingkatno apa? Disebut taqafunahum kasifatikum anfusakum. Gak mungkin, mesti enggak. Wes, itu lama-lama terus penduduk Mekah mulai latihan bertauhid secara benar. Ya sudah, berarti Tuhan itu Allah. Dan harus satu. Nah, ini masalah ketiga ini yang paling bahaya kayak kula jenengan sedanten nganti ila yaumil kiamah. Ini masalah ketiga niku setan rigune eksis. Nak pancen kabeh sing gawe Allah, asal usule Allah dhewe iku piye? Boleh perkara. Iki pentingnya ana wong wayo, wong diutang, wong dikasus, ben ora mikir asal usule apa. Jadi wong dikasus iki hikmah gede timbang gugat Allah wong filosuf, wong filsafat atau bisa utang paham. Ane wong nek dikasus iki dhewe yo oleh.
Timbang ngatusno pengen. Mulane ora ana ibadah apik kaya nikah. Ya ora ana ibadah apik kaya mergawi, mergo nglalekno pangeran. Jadi kadang lali pangeran itu penting. Mergo wong nak eling pangeran nemen-nemen niku lam yazali syaiton yuhwi ibna adam. Fayaqulu hadhihi khalaqahu wa hadhihi khalaqahu. Nanti setan muni paman khalaqahu. Pertama wong eling pangeran dielingno gunung iki sing gawe Allah, segara sing gawe Allah. Suwe-suwe setan takoke Allah dhewe asal usule. Nak wis kok kono falyantahi konman. Ane banyak ulama sing istirwahat bil mubahat. Setane ditinggal marung. Tinggal rokokan. Kuat ulama senane mangan. Dari kenapa? Ben setane kakuati ya. Artinya ngenteni dijak bakas Allah dibeli ditinggal mana. Bermangan ulama itu. Setane ngenteni. Bareng tangi rokokan itu dari mana? Akeh ulama dadi wali baru kaya ngawur. Mergo nglawan setan niku wong ngawur kudu dilawan mek napa? Ngawur. Mulane kata wong sesat niku mergo goleki pangeran. Nggih goleki napa? Pangeran ra tambah goleki. Pokoke cukup yakin nak pangeran iku awal. Kodim, ya awal dan napa? Nak nganti ana pertanyaan paman kolak Allah, utawa Allah piyambak dia iku paling mesti. Ini ngendikane Nabi kalian tadi. Kalau sudah sampai situ harus gedeng. Kalau kulo suwon anjenengan duwe kesenangan misalnya marung, apa mangan, ngopi, rokok, pokoknya sing barang-barang kang nikmati. Bon sampean yakin tak kotor. Ben setane gak kuat juga. Dijak diskusi pangeran, dibule lagi mangan tongseng. Cerita mbek kancane enak dibule tongseng. Bariku, kowe enak ngombe seprit. Setane ngenteni mau dijak diskusi pangeran. Dulu bariku turu. Yo dinteni. Mulane naumul alim ibadah. Turune wong alim ngene apa? Ibadah. Wong bolak-balik to. Lho kula bolak-balik lho, roh setan niku lho. Sampeyan gak tau roh setan. Gore iso didelok awake dhewe. Setan iso didelok nak liya. Manusa roh napa? Setan. Tapi tak awan wae angel. Angel roh. Kabeh ulama mesti nate roh setan. Mbok di kadang media manusa, di kadang iblis langsung. Sing ulama tenan nate roh setan. Setan itu paling angel bodoh tentang pangeran. Jadi mulane kata ulama ijma akeh wong dadi wali lewat istirwahat bil mubahat. Nikmati barang nopo mubah. Makanya sekarang sampean tak latih lewat ngaji. Kulo nganti apa? Takbir teng usul fikih kulo masih banget. Kalau di kitab saya halaman 24, mulai tulis nih. Teng kitab kulo teng usul fikih halaman 24. Nah kitab jenengan orang kitab ora ana. Jenenge kitabe Lubul Usul karangane Zakaria nopo? Al-Ansari. Itu yang disarai di Sahal Thariqatul Usul yang beliau Rois Amin. Di situ dijelaskan konsep hukum mubah itu digugat. Ya, konsep hukum mubah apa? Digugat. Mau sampean ngandel pulau, jadi wali ngandel, tapi sing konsisten. Kalau menurut terminologi Islam hukum itu kan ada wajib, haram, paham ya? Mubah. Wajib, musuhnya haram. Terus hukum ketiga apa? Mubah. Sunat ini sunat, mubah, makruh. 5. Untuk yang nambahi khilaful aula nganggur dari umur bersama. Wajib, haram, sunat, mubah, makruh. Itu yang wajib itu harus dilakukan, kayak sholat fardu. Sudah waktunya. Haram harus ditinggalkan, kayak zina, nyolong, ngakali uang macam-macam. Misalnya uang banyak. Gak mendesak, bisa ya oleh wae. Terus ketiga itu hukum mubah. Itu Zakaria Al-Ansari mengkisahkan. Qolal Ka'bi, kalau di pendapat Imam Ka'bi, mubah itu tidak ada. Karena setiap mubah dilakukan itu pasti meninggalkan keharaman. Berarti hakikatnya mubah adalah ibadah. Kalau dieling tak ini penting sangat kita korup. Kalau sering pidato ini pas wong mati, aneh kan wong mati kok tak pidato ini masalah usul fikih. Tapi itu penting kata yang naruhan maturun baik kulo. Kulo itu berkali-kali pidato ini yang mati loh, ngapain dikirim ke kuburan. Jadi kan mau jalan kulo. Kulo atau belum pidato, naruhan itu pinter ngakali ya. Juga karena belum nak ngelepas apa jenazah. Kulo kandani.
Kulo kepengen masyarakat niki ora usah tahajud, ora usah kopiah bahagia apes kanggo wong awam. Mun wae liyane salat fardu turu mboten napa-napa. Utai jagungan mboten napa. Niati ninggal dina, ninggal mateni wong. Mergo inti ibadah ninggal barang hak. Kena jagoan mbek rugen dina to, mboten kan? Lho sampean jagoan mbek rugen dina mboten. Mateni wong mboten. Dugem mboten. Nah ngono ora iso mbok arani mubah wong ninggalno barang. Nah ninggal barang haram mesti ibadah. Lah karep kula, tangga-tangga kula sing beda anak, beda bojo, asik ning omah nglamun, ngitung usuk, ngitung seng, wae piye. Iku niati ninggal dina, ninggal selingkuh, ninggal dugem, ninggal ngombe oplosan, pokoke ningali barang. Lah anak ngono dadi napa ibadah. Jadi sampean jangan ngira orang awam sing teng omah terus lunak-lunak kukar-kukur mboten ibadah niku nggih ibadah, mergo ninggal barang, ninggal maksiat. Ya kata seneng, kita fokus nih ibadah kok kiai abot. Nah ini penting. Ini penting kalau aturaken. Imam Kabi nyontokno ngeten, kula aja apal tak kiri. Faya tahak kok bis sukun tarkul qadli wa bis sukun tarkul qadar. Wong nak meneng mesti ra mateni wong. Nak cangkeme meneng mesti orang rasani. Minimal nak menang enggak gerak, berarti tidak ngerasani, tidak membunuh. Kalau menang tidak omong, berarti tidak ngerasani, tidak nuduh orang zina, macam-macam. Nah, setan itu paling mantap kalau dilawan dengan barang nopomu, mubah. Jadi ini apa ngeridu ngajak diskusi Allah. Sebenarnya ditinggal marung, ditinggal tuh. Mergo dawuh Nabi, godaan setan paling abot, iku terus was-was nakokno asal usule pengen. Kadang ibuatan pangeran, nah, wong filsafat tak kok ini neraka iku abadi. Terus neraka suwi-suwi wopo ora ono gawe. Materi manusia itu tidak mungkin abadi. Mulai buka. Berarti teori neraka abadi itu perlu dipertanyakan. Karena dari materi yang tidak mungkin abadi. Lalu menyoal surga juga tidak mungkin abadi. Orang jelas ahli swarga, orang jelas ahli neraka, sing disoal keabadian swarga, ahli neraka. Wes ngono sawangane cerdas. Nah, lalas yang soleh-soleh kaya roken-roken tak kaya ngono ora iso jawab. Bagaimana mungkin neraka yang makhluk berabadian? Yang abadi kan hanya Allah. Setiap makhluk masih tidak. Nah, itu mengganggu sekali. Kalau berkali-kali riyen zaman terus ngaji teng Bojonegoro ditanya, "Gus, itu menurut Anda gimana?" Dijawab kula nggih enak, kula seneng nang neraka abadi. Dari dulu keyakinan saya neraka itu udah abadi, surga ada abadi. Yang abadi hanya Allah Subhanahu. Aku wong alim rasa warai. Tapi dari Quran neraka abadi, diabadikan. Napa? Diabadikan. Surga abadi jadi diabadikan. Karena surga dan neraka sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Bisanya diabadikan. Jadi pentingnya ngaji. Karena kalau sampai yakin swarga neraka abadi berarti di kekuatan kaya Allah Subhanahu. Malah kafir tuh, mau makhluk kok mau yakini apa? Mau abadi kudu go yakini di abadi. Paham ya? Itu pentingnya ngaji. Mulane sebagian ayat nerang non rokok itu khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu wijana illa ma syaa. Begitu juga masalah swarga khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa. Bahwa keabadian neraka dan surga itu bergantung masih atau berarti sing abadi buatan kok hakikate swarga neraka tapi masih Allah yang mengabadikan swarga dan itu godane setan yang para kaum pemikir mulai nyoal Allah nyoal keabadian surga dan neraka nak mbok turuti terus niku mungkin dadine napa fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Pokoknya godaan setan macam-macam. Ya, tapi sampean kudu yakin setan itu tidak siapa-siapa. Sampean tak warai, tak ijazai Nabi Musa. Ada 3 hal yang bisa menghancurkan setan. 1, yakini dia itu tidak siapa-siapa. Yakini dia itu tidak siapa. Mulane wonten wali diwedekno, Mbah, nggo jenengan wedi godaan setan. Mal wa setan hatta yukofa. Setan itu sapa nganti tak wedeni, padha-padha makhluk. Kalau setan itu kalahnya gampang. Setiap sampean sujud, dia itu
Bunga-bunga tenang. Mergo dekne dadi celaka mergo boten purun napa. Terus ketika ana wong maksiat dinteni hancur. Ternyata istighfar. Setane wis bunga-bunga. Ternyata dia bisa menyelesaikan kesalahannya dengan apa itu? Mana sih bisa menghancurkan setan itu? Yakini setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaidah setan ini karena apa? Doifa bahwa dia itu lemah. Nomor 2 istighfar. Nomor 2 apa? Istighfar. Terus nomor 3, jangan bilang andekan dari Nabi. Fa inna lau tak satu amalat setan. Kowe nak muni andekan itu membuka pintu apa? Setan. Munggo aku suka, munggo aku untuk duit akeh. Munggo itu mari setan karena kamu akan menggugat nikmat Allah yang sudah terjadi. Akhirnya kowe istirahat nyepelekan nikmati Allah sing pun apa terjadi. Mergo kakean munggo, kakean angen lautan kada. Andekan begini ngono enak. Urip ning Indonesia, negarane akeh korupsi, negarane gak stabil, kaya ning Eropa, negarane makmur. Wong sing duwe pikiran ngono kuwe ora urip ning Eropa, ya kono kene urip ning Eropa. Bareng kepene Eropa, aku mari ra duwe. Mongkon karep urip ning Eropa, ra duwe pasti urip ning Indonesia. Urip ning Indonesia di 10.000 ati ning Eropa 10.000 ora ono $1. $1 itu tadi. Jadi kan anak Indonesia di 10.000, tenang 10.000, nak 10.000 bukan di Eropa. Bujur $1 ora gelem. Yang jadi manusia mau penak, jangan tak kandang. Kalau saat ini tambah alim itu tambah syukur. Misalnya wong lanang kan disahwat. Wong wedok disahwat, misalnya rawan zina, misalnya kayak elek. Gara-gara kurang ganteng untuk bojo ya elek. Tetap bisa keluar, bisa dia anak. Elek itu bisa dapat. Jika bisa dia anak. Nah, di budaya malah bingung. Wayo kaya apa misalnya, elek kritik. Yura sahabat tenan ya. Artinya Allah itu, ini Dawi Imam Ghazali. Jangan kira sahabat itu gak bisa dikalahkan. Ketika wong lanang sahabat banget itu yang terus gak mungkin wong ninggal zina. Perkara ini sahabat itu ketika menggelora begitu. Jadi Imam Ghazali salah. Sahabat itu bisa dikalahkan oleh satu, rasa takut. Kue itu ngeloni bojo 4 sampai gempa. Usaha bojo paling ayu sak dunya lah. Milih melayu pemilih kelon. Wis bareng. Kue itu sahabat patoman kebakaran. Kayak itu. Begitu juga kue itu sahabat tak tersinggung. Wong lanang elek tenan, berjamuk bojone yo keluar elek-elek wong. Pangeran wis pinter. Bojo nek lagi ngamuk kan gak gelem dikelon. Tapi bareng ngamuk otomatis sing lanang yo boten sahabat kan. Jadi intinya Allah harus ngatur manusia, nak wayo rapat, ya rapat. Artinya sahabat kan bisa dikalahkan satu rasa takut. Dia mau orang gempa, orang kebakaran. Ya bodoh. Sebetulnya saat Anda menyaksikan Allah begitu dominan dan punya ketakutan, sahabat Anda juga akan kalah. Nyatanya kuwi reso sahabat ketika ada kebakaran, ada gempa, dan ada hal-hal yang menakutkan. Jadi pentingnya ngaji. Jadi jangan kira penyakitnya manusia itu nggak bisa dianjurkan, bisa. Setan pun bisa dianjurkan. Dia wa inna kaidah setan di kanan apa? Berlebihan uji setan sampai orang beruang selamat ke setan. Jadi berarti sawera selamat ya. Terus kita no. Panjang gue tenang cerita-cerita, tapi Israel lihat nih. Ceritanya di berarti dari dimulai tidak. Bisa berkabeh. Tapi wopo barang nggak aneh-aneh. Dan kita berrotunasiin dari Jebarti itu dimulai juga itu bisa miber tanggen wakine pangeran nak bumi ibadah nak rino poso. Hasil setan putus asa gudo terus setan ngekei penyakit gatel teng anake raja sing ayu. Terus menanamkan satu pengertian nak radio bati Jebarti itu mboten napa mah. Hasil akhirnya juga no Jebarti itu. Dia ngiranya itu ngobati itu ibadah. Lama-lama tertarik berzina. Setelah zina takut malu, akhirnya membunuh. Setelah tiga-tiganya dilakukan, setan teko. Dan setan, semua yang melakukan ini saya. Kamu saya keluarkan dari kasus ini, nak kowe yang sujud be aku. Nah ini piye? Oh, soalnya tak selamat toh nak belum sujud. Nah pas sujud ning setan, nyawane berarti itu dijupuk. Terus jadi cerita. Wong wedi ayo kaya apa wirawan apa suwun. Saya pastikan cerita itu secara ilmu hadis lemah. Bahkan banyak ulama yang mengingkari cerita itu tidak benar. Ya, tidak benar.
Nomor 2, pastikan bahwa semua amal soleh yang dilakukan manusia itu ada catatannya. Kalau sampai nanti ngajinya itu ya wonten catatannya. Sampai berkali-kali dulu husnul khotimah ya wonten catat. Jadi tidak mudah, tidak semudah itu ditergelincirkan oleh nopo. Nanti kalau termasuk orang yang ingkar sama cerita-cerita gitu. Soalnya cerita ngoten dia takut mawon mesin-mesin ini bahwa betapa pinter setan nopo nggo. Paham ya, terus pulau suwon masalah godaan setan apa dikira-kira no, pokoknya sampean yakin urip Bismillahirrahmanirrahim. Iso mangan ya barokah bismillah, iso ikhtiar ya barokah nopo bismillah, iso di kekuatan taat ya barokah nopo bismillah. Pun namanya. Kok kabeh ulama dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Niku makna sirine diringket tenggak. Bak teng bismillah singkatan saking bika nama kana wa bi yakunu ma yakun. Iki sebab anane ingsun Allah kana makana yang terjadi ya terjadi. Wa bi yakunu ma yakun dan kekuatan Allah saja yang akan datang bisa terjadi. Jadi setan itu tidak siapa-siapa. Ya tetap setan itu tidak apa? Tidak siapa. Lalu ketika ada wali-wali aku rawat di setan. Setan tak dunia bodoh aku rawat di setan itu lase tidak apa? Siapa? Wonten wali sing ngendikan kowe roh setan. Apa? Setanku kaju tisu. Setan nopo? Tisu. So pangeran kepengin nglebokno manusa ning swarga tanpa disalahkan. Di pangeran gawe setan kangge tisu, kangge kaju mendel tisu. Utawi nopo? Iki nek cara wong kuno kan gak ono tisu kan. Lap. Kaju. Tujuannya pangeran sito. Misalnya kalau mau di swarga kan dia duwe dosa. Lah iku pangeran dosaku ra diitung. Wes gak Gus Warko wae. Tapi kalau gak ada dosa Gusti, salah setan bodohku. Jadi apike diisnatno ning aku Gus Warko, salahku diisnatno ning apa? Setan. Lane setan ku loro. Perkara yang bermanusia salah, iki dari gara-gara. Jadi pangeran gawe setan itu gue jadi tertangka-tertangkanan, Mulane setan makhluk paling ngentot seluruh dunia. Jadi orang tak tahu secara pandang setan mimpi wae setan itu lak, napa? Lak. Tapi kadang ya orang kiai model-model setan kok wong ora bakal selamat saking iku keliru. Berarti Qur'ane inna setana ala kulli syai'in qadir. Sing ngono ya inna wa ala kulli syai'in qadir. Aneh-aneh. Setan itu enggak bisa apa-apa. Mau setan itu ngatur dunia ora menang mulai di. Wong dene nyelamet awake kon rokok ora iso, barane kondang. Wong nyelamet kok dipitakno sesat dadi ahli neraka ora iso. Momo dekne kondang ora iso merubah nasibe piyam. Ya. Paham ya, jadi pastikan setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaidah setan kana apa? Doifa. Jadi kodayane setan mesti lemah, mesti ra bakal lemah. Ya Iwana tu ingkuntum fi raibin nalbat. Ini nanti kalau terangkan. Jika Anda ragu terjadinya tangi sangka kubur atau hari kebangkitan. Kowe kok ilingo nak kowe tau jadi lemah. Jadi intinya nak cara Quran ya. Jadi kalau nanti nerangno tengah jili. Jika Anda ragu terjadinya kiamat, itu harusnya lebih ragu dengan kejadian yang sekarang. Tak aneh-aneh bahak tangi jengben, tak aneh-aneh sampeyan tangi jengben, ini aneh saiki. Karena wujud yang sekarang itu tanpa materi. Wujud bumi sing saiki materinya bumi dari apa coba? Dari Adam kan, dari dak ada. Wujudnya manusia sak dunia statusnya dari dak ada. Sementara wujudnya nanti di hari kiamat dari ada dan dikembali. Berarti aneh nih. Aneh wujud yang sekarang. Nah, ngono wujud ning dina ba'at itu aneh-aneh banget. Aneh wujud yang. Nah, tapi rujune manusia kafir itu hari ba'at diingkari tapi hari sekarang tidak. Harusnya lebih aneh sekarang kan. Yo ngaku tahun 70 tahun kok cucu kono kondi. Misalnya kok mani, kok bapak kondi. Kok Nabi Adam kok lemah. Lemahnya kondi. Harusnya kalau Anda ragu hari kebangkitan, harus lebih ragu hari sekarang. Karena hari sekarang wujud yang tanpa materi. Nah, sementara hari nanti adalah wujud yang sudah ada materi. Makanya ketika Allah nak mamang anane kiamat, mbok kowe ilingo nak dhisik ora wujud, kowe digawe sangka lemah. Paham ya, terus
Pentingnya ngaji ngeten iki. Jadi logika yang dibangun setan itu harus sampai hancurkan. Termasuk logika, setan carane nggih logika kan. Wong wis lemuk dadi lemah kok ditangekno meneh. Aidza kunna idzamau wa rufatan aina lam mabusuna khalqan napa? Jadi mosok wis dadi lemah kok dadi manusa meneh carane piye. Lah nek soal carane piye manusa ora roh iku wajar. Maksud carane mani dadi wong manusa ya ora roh, dene mau kelontok. Ora melok gawe proses dadi menu. Lan ngendikane Abdul Hamid Khan. Abdul Hamid Khan ngendikan ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Padahal telur juga benda mati. Tahu-tahu menjadi makhluk hidup. Tapi ketika nanti telur ayam yang sudah mati jadi tanah, terus Anda bilang ini suatu saat jadi ayam lagi, Anda anggap muhal. Hanya karena itu sudah Anda saksikan. Intinya manusia itu ngukur muhal itu sering disaksikan apa sih? Tidak. Berhubung wujud sekarang disaksikan, manusia bilang wujud sekarang itu masuk akal. Tapi wujud nanti dianggap tidak masuk akal. Itu lucu kan. Harusnya kalau pakai akal kan wujud yang sekarang itu ya dari wujud yang tanpa ikhtiar kita. Kalau tanpa ikhtiar kita, berarti kita tidak termasuk orang yang punya otoritas bilang mungkin atau tidak mungkin. Toh wujud sekarang pun yang sekarang wujud dunia itu ya karep dhewe ya ora ikhtiar. Jadi intinya kita tidak boleh memvonis mukhalafah ndak. Nyatanya wujud yang kita tidak ikut ikhtiar ya terjadi wujud. Nah wujud nanti juga tanpa ikhtiar kita. Paham ya? Di elingno pengiran inna khalaqnakum satu sin. Niki kalau terangkan terus kabeh ana langit, ana bumi, ana penciptaan manusia tujuannya namung tunggal. Ben kuwe roh zalika bi anna wal haqqu wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli syai'in qadir. Terus kabeh alam raya niki mau nunjukno nek Allah ala kulli syai'in qadir. Bon kula terusaken ya. Wa minan nasi lan iku setengah sangis manusa manut te wong ya butuh kang nyembah sapa man Allah ing apa oleh nyembah ala harfe ning atase pinggiran. Saking tegese kemamangan di ibadati ing dalam nyembah ning Allah. Nyembah tapi rontok mamang. Subya dan serupana sopaman dihali kelawan keadaan atau wong sing manggon ala harfi jabalin ing atase pinggire gunung. Si ada misabati ing dalam ora anane teguwe wong. Fain aso kamu kelamun mekenani hu ing manapa khairon kaapian. Sihatun tegese kesehatan wa salamatun lan selamat. Sinafsi ing dalam awak dhewe man wa malihi lan dunyane man. Itma'an mongko tenang sapa man bi kelawan hadati utawa bi kelawan ibadah disami mawon. Wa ina tobatu lamun mekenani ing man fitnaton wa fitnah misnaton tegese ujian wa takmun nanoro. Sinafsi ing dalem awak dhewe wong wa malihi lan dunyane wong. Ing kala mongko balik sapa wong ala waji ing atase wajih wong. Maknane eroja atik bali sapa wong ilal kufri maring kekafiran. Khosiratuna sapa wong adunya ing dalam dunya bi fawatima. Kelawan pote perkara amal lagu kang angen-angen sapa wong ku ing mamindasangi dunya. Wong sing ibadah gak stabil, nek lagi awak enak ibadah, nek awak lara nggih gremeng. Wong sing ibadah ra stabil khosirat dunya wal akhirah. Wal akhirati lan rugi ning akhirat bil kufri lan nglakoni kekafiran. Dali kau temung kono kabeh wa ya dalik al khusranu ketunaan al mubinu kang jelas ayu bayini sing kang jelas. Ya tu nyembah sapa wong ya butuh tegese nyembah sapa wong min dunilai sanging saliyane Allah minas tsunami sanging berhala. Ma ing perkara lae duruhu kang ora bahayani apa madu ing mas. Illam ya'bud lamun ora nyembah sapa wong ing mas. Wa malan perkara lain fa'u kang ora manfaati apa madu ing mas. Hu ing man in abadau lamun nyembah sapa wong ing man. Jadi gamangane wong-wong kafir nyembah barang sing umpama ora disembah ya ora apa-apa. Mane dari Jawa Sidina Ali, kowe kok wedi setan lha apa? Mulai dhisik kowe nyembah Allah ya ora terus dipateni ditekek. Artinya setan itu kan enggak berkutik kan. Mestinya dia nak kepengin menghapuskan wong iman sak dunya ditekek dipateni kabeh. Berarti dia wis menang mergo ning donya karek wong kafir. Nyatanya enggak juga kan orang-orang soleh ya jadi anak soleh. Ya ana wong ngaji. Artinya setan ingin menghentikan kesalahan ya enggak bisa juga kan karena kesalahan jalan terus. Mana dari Sayyidina Ali, kowe kok si setan bi mulai cilik atau tak sembah gitu rapi-rapi. Maksudnya tidak bisa membantu kita, paham ya? Tidak bisa membantu kita. Ini ono kiai, ono wong soleh kadang jauh disantet.
Orang ini cukup disandat ya aneh tenan. Sandat kok ini biasa mawon. Kalau nanti sering diri itu, aku mau disandat uang kok dungo supaya ramah mandi bisa. Jadi rasa dungo, mantap ramah mandi aku dungo barang. Di perkara ini kita yakin gitu. Wa ma rum bidori nabi min ahadin illa bi'id illa ada kekuatan pikir santet umpama bahaya gini ku nunggu izine Allah Subhanahu wa taala. Setan piyambak tidak punya kemampuan nenung wong to nyandet tanpa diizin Allah Subhanahu wa taala. Tetap pamit sing gak ada otoritas niku namine Allah Subhanahu wa taala. Bon boten sawet dinopo-nopo. Tetap yatru min bilillah mala yaduru wa malayan pokoke liyane Allah yo ora madharati yo ora napa manfaat. Dari kau temu kono kabeh dari doa tegese temu kono nimbah liyane Allah wa ya. Iku adolalu kesesatan alga itu kang aswane hakikan. Ya udama sapa setan sapa wong laman yektine utahe wong kang den dongane Allah muzaidatus. Dorhu kang utahe madharate wong ibadati kan nimbaning wong lu akrobul we parek minafihi tinimbang manfaat ini. Inna fa'alamun manfaati sapa wong ditafayul. Inna fa'alamun manfaati apa setan ditafayulihi lan khayale wong. Lagi saiki kowe elek banget apa al-maula apa sing nulungi. Dua setan aina biru tegese sing nulungi. Wala bisalan iku elek banget sapa al-asiru sapa wong kang dadi kanca iso iku dikse kanca wa setan. Wa aqbalan mungkasi sapa wa ta'ala zikrosa ki nyebut wong sing mamang sulkutroni kelawan duno. Zikril mukminin akan nyebut wong mukmin ditawati lan ganjaran si inna wa ing dalam dawuh inna wa. Inna wa ta'ala wa ta'ala yuksilu manjingna sapa wa ta'ala alladzina amanu ing pira-pira sing iman. Wa amil lan padha nglakoni sapa alladzina sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Ya wis nglakoni ngamal saleh niku namung kalih. Siji nglakoni kewajiban, nomor kalih ninggalo kemaksiat. Nah ninggal maksiat itu sampean abot nganggo tahajud, nganggo salat qobliyah. Pokoke sing penting mboten apa mak. Mau najinan ngambil pulau suwon dengan guyon dek konco ini udah ibadah berarti sedang tidak mati ya ngomah ngelamun dek anak di ibadah jadi sedang tidak mati hingga sampean maksiat nopo to ateu kata sangat lewat jalur ninggal nopo mati ya minal furudi sang boro-boro perduan nawafil lan boro-boro sunat Allah nglebokno jannate ning boro-boro swarga tajri ingkang lumaku minta biasa ngisore jannat apa alan haru pira-pira mata air utawa sungai inna wa ta'ala ya falu nglampahi sapa wa ta'ala mak ing perkara yuridu kang ngersakno sapa Allah ing mak yen namung Allah piyambak sing saged nglampahi napa sing dikersakno setan ndak bisa min ikrami man sing mulih ana wong yuti uhu kang taat sapa man ing Allah nah setan boten saged wis mbok taati jebule kowe mlebu neraka kok nyelametno kowe kon neraka ora iso ora ajar tenan setan kudunya, setan itu wong lemah, setan itu makhluk apa? Lemah. Bahkan menyelamatkan pengikutnya saja tidak bisa. Orang ajar tenan, wong lemah kok mlete, itu setan itu. Mulai saiki jangan berkawan dengan apa? Setan. Jadi inna syaitan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Setan itu musuh kita, maka posisikan sebagai musuh. Malah anggap kanca akrab. Sampai kok puji-puji. Ora ono wong slamet kok godani setan. Ya Allah ora bakal slamet kok godani setan. Iki jenenge muji setan. Itu berarti nganggep setan hebat. Iki biasa mawon. Setan iku sapa? Godho wong ora tau kasil. Nyatane wong salat ge pirang-pirang. Ana ono sing takok, tapi tiyang maksiat yo pirang-pirang. Lha iki wong kebodhon kok ya to. Wong kebodhon apa? Nyatane ambek sing maksiat setan yo ora iso bahagiano. Buktine wong sing ngombe prosan wah kancane setan. Itu ora didokterin apa? Setan. Dia tetap nopo mati. Tapi ono pengamat yang kurang ajar. Kenapa orang yang buat pelotan mati? Malah cekek setan. Dan minum setan diminum dia. Kan minuman apa? Setan. Juga menungso. Setan tersinggung. Ada mati. Pengamat itu nganggur. Mane kalau nanti dibedai kantor kalau kalah gini, jadi kan ngalim lah, mesti kalah tapi maksiat atau bos yang digedingi awas, digedingi setan. Ngopo ya, jadi nyelingkuhi bojone setan. Terus setan yo mantel, mereka pacare buat selingkuhi. Allah itu kok mereka zina, bang. Jadi ono dosa yang digedingi Allah, digedingi apa?
apa mancar pacare napa setan. Ya nak gelem dhewe ben maksiat sing Allah ya ora seneng setan. Ya. Tapi sampean tak warai, pokoke ngenyek setan itu penting. Jadi umpama setan itu kuat tenan, mestine iso memberi kenikmatan mbek sing taat. Ya, memberi kenikmatan mbek sing setan itu gawe swarga tandingan, di swarga napa? Tandingan. Woi seneng Allah swargane dhewe, tapi sing seneng aku ya di swarga dhewe. Ternyata ada juga kan sing taat ning dekne. Lalu tuh dekne dhewe sing jare pengikute akeh ning neraka dhewe ora iso telah. Ngono nang mbok lam-lem. Setan udah siap bener ulama mindi dua tiga kaju. Setan udah kok kaju. Mana kula nu cara ora diperintah Allah auzubillah nah setan itu nggih mboten purun kalau maca auzubillah. Dari wong tasawuf. Andai kan Allah yang nyuruh istiadah, saya tidak mau istiadah. Karena itu mulyakno derajate apa? Setan. Mulyakno derajate apa? Setan. Jadi setan ulah sehat, tidak siapa? Dia saja. Biar mereka ini kegeman mulai. Kiai sapa kaya apa tetap bergusyon apa. Setan itu tidak siapa. Ya setan itu apa? Tujuannya Allah namun tunggal dan manusia namun suwargo. Ini kurang ngamali elek. Mereka ngamali elek di isnatno gara-gara. Akhirnya gara-gara ini tidak kok neraka. Menurut ini tidak kok suwargo. Alhamdulillah. Jadi kita bisa syukur. Paham ya? Kudu nopo? Syukur. Jadi menurut tok kudu nopo? Karena amal soleh, tahajud, abad, kopiah, badi abad. Sementing ninggal maksiat. Itu nangan dengkul. Sementing ninggal nopo? Mana kalau bola balik nggak pas jenazah itu naruhan kalau kandang, pun ajaran penting tinggal mati ya. Betul usah bayang ibadah kata kiai mau coba ilan wapeng saya betul kuat atau ngomah. Bukan begucu tukaran begucu tak kadari tapi tidak tukaran tak kadari. Niat mau meninggal nopo mati. Ibadah paling penting meninggal mati ya. Nopo kewajiban namun nopo orang Islam kewajiban. Namun sholat atau di nasi jan wajib namun sholat. Liane nopo. Yang berdoa ini namun nopo. Lian ini tuh semua 24 jam dihitung ibadah ini karena tinggal mati. Dong gitu, ibadah wajib namun sholat. Terus ibadah lainnya terbanyak karena apa? Tinggal maksiat. Ada potensi maksiat zina, potensi bodoh, naboi wong mateni, misoi, rakani, drengki, hasud. Itu buat tinggal kabeh, tinggal turu selesai. Mana wonten wali tahajud, mbek foto, mbek wali turu, maka mbek dhuwur wali nopo? So wali dalail cek keluyuran ning pasar delok wong wedok, paham iki. Wali tahajud kadang dhewe hasud. Nek wali turu, hasud yo ora duwe dregi. Mripate jelalatan. Yo ora duwe perkara itu. Mane turu nak di ilmu iki apa ibadah. Iku iso nglawan setan, iso nglawan nopo? Jadi setan nggak siapa-siapa, geleng-geleng, nyatane ra iso nyelametno pengikuti. Umpama setan kutok berarti gawe swarga tanding. Inna wa ta'ala ya falung lampai sapa ta'ala maing perkara yuri kang kana sapa ing marupane min ikramiman. Saing mulyakno wong yuti kang noati sapa. Inna wa ta'ala ya falung lampai sapa ta'ala maing apa yuri kang kana sapa ing min ikramiman. Yaiku mulyakno wong yuti kang noati sapa man ing apa. Wa ihanati manan iso menghancurkan wong yaksi kang durakani sapa man iki ngopo. Nyatane setan wani be Allah diblebesno ning neraka. Tapi setan ra iso ngeblesno manusa ning neraka, tetep sing maksiat tobat dilebokno swarga. Nerakane maksiate disebabno setan, akhire setane dilebokno neraka. Mulane setan dadi apa? Kadu. Dadi napa? Kadu. Ora melok ngrusuhi digo ngelati, Pak. Kadu ora dipera elek. Dene ra melok ngrusuhi tapi digol lah. Nah, setan nasibe ngoten niku wae. Setan nasibe anak kowe kepengin kaya setan ya nasibe kados napa? Kaji. Ra melok ngrusuhi digo napa? Lah. Mandi sapane wong kana mangkana ya gunung iki ganti tema. Mandi sapane wong kana ana sapa man ya gunung nyangka sapa man. Allah yang surah yang ora nulungi sapa Allah, Allah yang surah yang ora nulungi ku ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa Allah. Allah ora nulungi Muhammad dan tegese Kanjeng Nabi Muhammad nabi Yahweh iku nabi Allah. Di dunia ing dalam dunia wal akhirat dan ing dalam akhirat. Fal yamdud mongko becik ndawakno sapa man bisa babin ing tali, dihablin tegese tali. Ila sama itu moko maring atap rumah. Jadi kendati model kuno, ngendikane pangeran
Nah ana wong ra percaya nek agamane Muhammad iku abadi nganti kiamat, kendhat wae. Mesti kendhat wae kowe ra bakal kesampaian kajatem. Agama ini akan jalan terus ila yaumil. Mulane kula suwun nggih sing ngaji kula temen kula suwun. Kita ini ya percaya ya ada konspirasi barat, konspirasi pihak tertentu sing kepengin menghancurkan apa Islam. Tapi kowe kudu yakin ning gone jaminane Allah yuridu la ayutiu nurallahi bi'af wa tapi tetap waya wa illa ayutimma. Gua berkali-kali diberitahu sama teman-teman yang peduli Islam. Katanya Barat mau begini sama Islam, ada kelompok tertentu mau begini dengan Islam. Kita ini ingin dihancurkan oleh Nabi Muhammad sampai ila yaumil kiamat. Tapi yakinlah itu tidak akan terjadi. Sing ambisi ku silakan kendhat dari pangeran. Mergo ora bakal delok kenyataan seperti ini. Kita di Indonesia pernah ada Belanda 350 tahun. Dia wong alim akeh. Santri dia bilang Islam di Mesir dihancurkan wong alim ya akeh ning Syria tetep pas. Semakin ditekan saat ini Islam teng Amerika, teng Argentina, teng Australia ditambah. Teng Cina teng putih. Di kita itu ya yakin ana rekayasa ana penghancuran tapi yakin tetap inna kaidah syaitan jika ana napa doi. Nyatane Islam di jalan hatta napa ila yaumil qiyamah. Mulane wong kudu optimis. Mereka ingin menghancurkan Islam tapi tetap wa ya'tawu illa ayyutimma. Allah tidak mau kecuali Islam ini tetap jalan ila yaumil. Ora oleh sampean kesini. Mungkin sampean ndelok sejarah Islam kan ngeri to. Indonesia mau nanti ono Belanda 350 tahun. Tapi nyatane Islam gitu tetap ada. Wong Islam kuno-kuno dhewe awayong ge anake pirang-pirang. Paham ya? Wong kuno-kuno senengane rapi bolak-balik to. Mbah-mbah rapi pisan nang bolak-balik. Bolak-balik. Berketemu ning dalan rapi, mager pengajian ning ndi rapi. Bisa nak pengajian saya mulai 3 bulan 4 bulan. Jadi rata-rata kiai dhisik gitu kok polisi. Wis ngoten. Kowe gedeng yo ora kena. Tapi kowe dukung ya masalah kan. Kowe barang halal ya halal ila yaumil. Ya, tapi rabi ku masalah ya masalah ila yaumil. Kok enak, wayah ora masalah ya lucu to. Mosok barang masalah gak masalah. Ya normal mau. Kulo sering sekarang kan banyak perpecahan Islam di Indonesia mulai kelompok tertentu. Ini nanti Indonesia kalau banyak kelompok tertentu terus diadu. Nasibnya kayak Mesir, kayak Syria misalnya. Banyak juga yang cara berpikir gitu. Yakinlah apapun yang terjadi, agama ini akan jalan ila yaumil qiyamah. Itu sudah bikafalatillah. Allah yang menanggung sendiri lewat ayat mereka ingin menghancurkan Islam, tapi wayak bahwa illa ayutimma. Allah tidak mau kecuali nur ini sempurna ila yaumil. Itu Pak zaman pikir tadi. Tadi Nabi ini wafat tahun pinter. Abad 7. Saat ini Islam pun berjalan 1400 tahun. Jumlahnya tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Padahal Islam kalah setar dengan agama Nasrani 600. Begitu, Nasrani kan tahun 1 Masehi. Nabi tahun 610. Berarti kalah setar gitu? 600. Kalah setar 600 tahun, perkembangannya gini itu kan luar. Tapi kan berpikir pesimis yo. Wah, Islam ini mau dihancurkan. Sing ape menghancurkan itu yakin lah inna kaidah syaitan kana apa doi. Tetap kuat pengen. Ya mentok sok ben umpama Islam kalah pancen wayahe kiamat, wae dunya bar, dunya rong bar itu tetep ijek. Paham ya, dadi nek Islam kalah pancen wayahe dunya takok balawo minta mingkum takok balawo ya kari. Tapi selagi ini dunya rong bar niku mboten. La tazalu ta'ifatu min ummati dzahirina 'alal haq hatta ya'tiya amrullah. Jadi umat Nabi selalu ana kelompok sing bener, sing waras nanti kiamat. Engko nek wis sing waras mati kabeh, wis ora ana wong nyebut Allah, nembe napa? Nanti kiamat. Sampeyan kudu yakin dunia ini baik-baik saja. Mboten sakit. Nurullah dihapuskan mboten sakit. Lah nek ana wong nyangka iso menghapuskan nurullah utawa sing diwakili Nur Muhammad iku fal yamdud bisa babin ilat sama. Wes noto tali didakok ning loteng saksi baiti ning lotenge omahe wong. Ya sudu kang naleni sapa wong ing wong dhewe piye ing dalem sama babi unuki lan ing dalem gulune. Sumal yaktok mongko nuli kendhato sapa wong.
Niki dawuh pangeran. Lan kula termasuk ulama sing cangkem elek. Pangeran nak duka nggih terus ngeten iki. Wes nak sira percaya urip Muhammad urip nganti kiamat. Golek tampar wae terus kan gendak. Golek tampare terus napa? Gendak. Mergo iku ora bakal terjadi. Timbang urip ning dunya kecewa roh perkembangan Islam, be Allah dikan napa kan? Gendak itu gendak timbang roh kemajuan Islam gak siap dikan napa? Fal yamsud bisa babin ila sama sumal yaktok mongko nuli kendata sapa wong eliyat tani supaya menceki sapa wong di kelawan tampar wau bi ayat to gambare to ngetok sapa wong nafsu aldino menalapi sing bumi kama fisika wae kendat ana gampang aneh fal yang dur mongko angen-angen sapa wong halu dibana ana ta iso ngilangi apa kae dhuwure kagayane wong di ada minus rotin nabi ing dalam ora anane ditulungi nabi iso ngilangi mahe perkara ya gitu kan iso muring-muring napa magu ing man minha sangking ikilah nusratin nabi. Al makna uti maknane ngene palyak tani mongko kendata sapa wong boidon krana muring-muring minha sangka terjadine nusratin nabi. Sofala bida mesti terjadi minha sangking nusratin nabi. Di bukti nak teori kula bener gitu. Sampeyan rasa kuwatir kemenangan setan, sampeyan ra iso sampeyan misale muni tapi niku Gus maksiat itu merajalela di mana-mana. Lah taat tak merajalela di mana-mana kudu wae. Paham ya? Lha saiki misale sampean pikir, tapi kampung niki wonten kontene Gus. Lah wong sujud tak yo akeh. Ana kompleke masjid. Ya. Seneng kok ngitung kemenangan setan. Kowe tak anggap penggemar setan, seneng nak setan duwe poin niku seneng. Tapi nak agama duwe poin menengan. Kulo sering digugat iki. Aku sak niki kuwi donya maksiat tempu di saja ya, tapi taat ge tempu di ya. Lho coba sekarang jumlah masjid sama lokalisasi katamu. Kata masjid. Kata masjid. Ayo jumlah wong sing nganggep lonte iku lonte, ambek sing nganggep lonte iku pekerjaan akeh. Akeh sing nganggep lonte kan. Cek waras bangsa ini orang nganggep lonte iku profesi. Cek jago kecelakaan, cek jago kesalahan. Wong sing golek rezeki liwat kerja mbek golek maling, wong cek dukung kerja. Maling ambek sing kerja mayoritas iki. Wong optimis kok ora iso. Wong sering dibantai iki, jenengan kok optimis kok koyo maksiat. Kok ini sama-sama sok dua manase rusak kabeh. Rusak piye mosok wong sujud rusak. Wong ngaji nopo? Muni kabeh omongan salah, nggih muni kabeh. Mergo sekali muji maksiat, disawangane setan sing men. Sama rasa khawatir ada rekayasa menghancurkan Islam di Syria atau Mesir. Mau ya percaya betul, enggak akan hancur. Indonesia terkenal dari ini. Wong goblok terbelakang. Jajal londo 350 tahun gitu, enggak kurang sama sekali. Islam lagi pancet, santri ini pancet, jumlah wali ini tetap kakak. Biasa mau nganti tani. Orang yang hancur zaman riyen, Islam. Riyen hancur zaman apa? Sampai PKI ini enggak apa-apa. Lagi digodoh duit, ya apa-apa malah damai wae. Digodoh duit korupsi, ya apa-apa. Kita tetap baik-baik apa? Oh, saiki kiai ini lah terlibat korupsi, Islam rusak dari apa? Sing ya kiai ini itu rusak, sing salah. Islam tetap baik-baik. Ya apa-apa. Mau dengan terkulon, benar nanti nopo-nopo. Oh, dijamin Allah, waladhi arsala rasulahu bidhara wa dinin haqqi tadliqirahu ala dini. Walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal takfurun, tetap Allah itu joyo ila yaumil kiamah. Bon ajaran ada kecuali kok saya kiamah. Iku dihancurno kabeh. Nek ora masjid tok, gereja lah ya rupa, lokalisasi lah ya rupa. Islam wis kalah dari sapa pasti ku sing rupa ora masjid tok, gereja ya rupa, lokalisasi. Oh, badar sugi rupa. Wong ngelem pangeran kok ora iso. Ngene. Ana kok ngelem teh setan. Manjen rada akrab yo. Oh, akrab e napa? Setan. Anak kula tak latih tenan, jegeman kemudian setan. Malah saiki anak kula cek ahli tenan bener. Mana Pak setannya ben delok setan waduh ya repot. Buatan setan tidak siapa. Mau nantikan anut ilmu hakikat. Ma buat setan. Jadi setan mindi lu hadir. Mindi lu hadir. Setan itu juga pengiran mau hancur. Kok anak turunnya Nabi Adam sekali salah kok tobat itu ditompo Allah. Orang sekedar ditompo.
kaya mawalat dadu umum kaya anak sing lagi lah. Bahkan ana Quran sing luwih lebih dari itu disebut faula ikayubat diruwa sayyiatihim hasanah. Bahkan kesalahannya itu otomatis jadi napa hasanah. Jadi misalnya ana mantan preman kok tobat tenanan. Zaman-zaman preman itu ditumpukan. Iya gak enak. Mulane jari Abdul bin Mas'ud, aku surben Gus Warga tak geduni itu. Ora tau nakal. Aja tiru. Perkarane somben iku nakale wong-wong sing tetep ahli swarga dihitung. Tapi yo mau masalahe opo mesti husnul khotimah lho perkarane kan gak ana sing jamin apa husnul. Tapi aja ana ayat faulaika yubadiru wa sayyiatihim. Ini punya nyata. Contoh gampang Sayyidina Umar. Kepremanan Sayyidina Umar itu masyhur. Dia mantan preman pasar usat. Pegulat sejati, dia gila. Baru kayak tahu nakal sekali Islam mau kafir wedi tenan. Cuma kreasi nakali diterusno zaman Islam. Jadi di zaman kafir nak orang Islam sampai dibaca, saiki dekne Islam nak orang kafir apa? Ojo kok pas Islam kusu lah itu kelirune preman kan ngono. Pas preman garang, lah pas mengurus masjid meneng. Lucu kan, pas preman ngrugekno wong soleh, pas jadi soleh gak tau ngrugekno preman. Lah iku mari tobaté ra tenanan. Paham ya? Lah sampeyan tak didono beberapa sejarah wong tobat. Khalid bin Walid itu ketika tobat itu sumpah, sebagaimana saya banyak membunuh orang Islam, saya bersumpah akan banyak membunuh orang kafir. Wasi ya gitu. Sebagaimana saya pernah membunuh orang terbaik, ini Sayyid Hamzah, saya pasti akan membunuh biadil khirbah dengan tombak ini orang terjelek. Akhirnya wasi kesampaian mata ini Musailama al-Kadzdzab. Itu sing aran Quran. Jadi tombak ini pernah tak pakai bunuh orang terbaik. Itu Sayyid Hamzah. Akan saya bunuh orang terjelek. Nah, itu keliru lah. Karena kreasi-kreasi kepremanan Umar saiki nguntungno Islam disebut faula ikayubadiru wa sayyiatihim hasanah. Ya kata terus kali juga mantan preman. Pas jadi wali luwih kreatif. Jadi hak preman itu orang. Justru itu jadi wali somoku kuat. Orang perang tanding maju, perang tanding akhirnya pendekar-pendekar dicalonno kali Joko, termasuk napa takut itu apa jago di kalimat sodor. Akhirnya mendekar besan boleh kalimat nopo ya jadi Islam. Biar itu di mulang sakren itu itu bagian Sunan Bonang Pak. Kali Joko masyhur tengahnya perangkan. Ibu juga di luar saya adikit. Nah preman saya ora pas jadi preman aktif pas jadi wong soleh lemar keramu tuh. Ya artinya yo tujuannya ya sebanding. Pas preman kreatif cerdas gue mendapatkan uang haram, mestinya pas soleh ya kreatif kerja tenanan untuk mendapatkan uang halal. Pas preman kreatif mendapatkan uang gue minum, saya pas soleh ya kerja tenanan gue dapat uang kamu nyumbang masjid, rokok, aman itikaf, baru astagfirullah, kusuk yang parah. Ini buatan nyimbang, ini buatan apa? Hanya tidak semua kecerdasannya untuk ketaat. Lah iku orang berbayar faulaika yubadilu wa sayyiatihim. Lah iku setan tambah mangkel. Umus karuan keliru, tak bodoh gelem. Jebule ya gledek tetep min ahlil jannah. Jadi setan itu wong paling lucu. Mulane sampe rasa jadi pengagum napa? Tawarai maksiat kok ning ndi, anggape taat yo ning ndi. Enggak, kok saiki kafe rame. Pengajian rame lho iki atuh. Iki pengajian lho napa? Kosan jadi rame lah, habis sah, makum Nabi, ngelem Nabi ya apa? Wah lembaga toat. Tengah kok ngelem mati ya? Tengah kok ngelem kok? Tadi kita ada harus maksiat sembunyi-sembunyi, ya toat sembunyi-sembunyi malah akeh. Oh barokah ibadah itu nak sembuh, mana aneh. Padahal wong ngelem pemuda setan sebenarnya salah teh, ora usah ngono. Memang ya ora usah nopo. Mboten tenan kula mboten guyon. Dadi Kanjeng Nabi dijamin umat e menang ila yaumil.
Sebenarnya angger kalah, itu macam wae kiamat. Itu ngatur gak masjid tok, Pak. Wis gereja ge napa? Hancur lokalisasi ge napa? Hancur. Panjen wae napa kiamat. Iki jawe pengiran wong sing nyongko Nabi Muhammad gak ditulung, iku ambek Allah kon karena dia ini ora bakal melihat yang diinginkan. Fal yang itu hal yuhiban nagai dulu maya. Sampai delok contoh gampang itu tentang Uni Soviet. Sampai tak ceritani, daerah Uzbek, Riyen itu daerah Imam Bukhari. Imam Bukhari itu top-top ulama, sing aran Sahih Bukhari, sing jadi ashhabul kutub ba'da kitabillah. Wongnya kelunta-lunta teng Medina. Padahal niku Uzbekistan, Ceknya, Azerbaijan, kabeh jadi cengkraman Uni Soviet di pasca berideologi komunis. Pirang puluh tahun Uni Soviet di komunisme. Tapi darah Islam itu ora tau ilang. Wolak-walik zaman terjadi persemakmuran, saiki Ceknya iki negara Islam, Uzbek iki negara napa? Islam. Delok Bosnia, kurang suwe dicengkram ambek Serbia. Saat ini malah Bosnia zaman Yugoslavia, saat ini Bosnia mendirikan negara napa? Jadi intinya orang-orang bukti Islam bisa dihilangkan, dimusnahkan. Bahkan di negara yang jelas-jelas Islam kalah. Tapi Islamnya enggak kata yang pesimis. Anggur mulai rekayatan sama Islam tertutup. Apa nopo? Sama itu yakin sing duwe Islam Allah Subhanahu wa taala. Pun akan abadi ila yaumil ya. Abadinya tidak keren. Semua kafir neraka, orang Islam nopo? Keluar. Kemudian ini ditunda ngantos nggih ning swarga itu sunatane jan mlete. Mulane jengben tiyang kafir ning dunya guru Islam. Wa idza marru bihim ya tahawma wa idza qalaku ila ahlihim qalaku faqih. Wa idza ra'awhum qalu inna haula inaba laudul. Jadi wong kafir zaman dunya ngenyek wong Islam terbelakang, wong sing gak rasional. Yaitu sebenarnya walase ning swarga fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhak. Alal aro iki napa yang jadi sebenarnya suatu jika itira. Terus wong larat-larat kok mungkin kon lungguh ning tirasi. Ngenyaki wong kafir sing keblok ning lha sing bayar nek rugen dhewe malah ning rokok. Malaikat iki iso mbok intimidasi. Para wali-wali sing termasuk Sayyidah Aisyah niku putrine Ja'far Shadiq. Sayyidah Aisyah putrine sinten? Ja'far Shadiq nak ngendikan. Sungguh tak warai, sungguh gak nak mau bun rokok, tahu kita tenteng, tahu kita lelor itu tenteng. Ngomong nggak malaikat malik, ini loh, aku mau coba tahu kita untuk mau lebaran rokok, ini kilo sinyal doang kafir, diplay sampai kafir kodon raka nih, mikir malaikat malik. Jadi sumben pada akhirnya, itu Allah itu tersinggung ketika wong kafir mulai minyak wong Islam. Jute podo Islam kok kuenin rokok, lah podo aja Islam menjadikan rokok awor. Muka-muka wong kafir cepat protes yang ini Pak. Itu sekali wong kafir mulai protes itu, gue dosa woy opo nak syahadat la ilaha illallah ditarik pengira mas Guswa. Aku gak rito, wong sing berjadat awal wong kafir ditarik. Kalau kuatir wong kafir meneng aja, gue berkota. Jadi wong kafir kudu kok provokasi supaya nang ngomong, paham ya? Nang ngomong jute bodoh, wae. Kudu sampai, nanti wong kafir dingin-dingin saja, bahaya. Kenapa? Jadi nanti yang pertama diangkat masuk swarga wong alim sing tukang maksiat. Mergo iki guyonan ahli neraka. Jadi wong alim sing tukang maksiat itu dihubung-hubungin neraka, khususnya brodol-brodol. Terus jadi tontonan. Ketika jadi tontonan ditanya, kenapa kamu jadi gini? Bahwa aku itu seorang kiai mubalek, ngongkon apik aku ora iso nglakoni, nyegae lek aku nglakoni. Wah kalau ngalim tenan duwe ilmu tenan. Ketika dadi nyanyi ahli neraka sak wong gak trimo. Piye wae dekne wong alim. Aku ora mungkin dakok ilmu kuning kawulaku kecuali ape tak kei roh. Rata-rata kiai-kiai ora terusno hadis iku. Terusane hadis iku aku gak rido wong sing tak kei ilmu ora tak kei roh. Mesti selamat sampe pengen. Mulane fa'alimun bil wilam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil watan tafsirane penak nang bar. Benak lah kok, memang disiksa cepat. Maksudnya benang. Terus kedua, wong Islam sing wis dadi gojolane wong kafir. Lho, kowe Islam itu dadi kok ning neraka padha. Berarti layu ni Islam hukum sian. Islam ora iso nyelametno. Lha pengiran mulai tersinggung. Gak iso, tetep sadate nyelametno. Cukup.
Mulai tugas sampean sekarang itu tadi memprovokasi. Supaya secepatnya orang kafir berkomentar demikian. Pak, gue punya cara lah kalau diatur, mau itu penting nang pek. Soalnya diprovokasi, nopo. Belum gitu kan jelas yang tenggine tiba pun hadis sahih masyhur. Ketika malaikat ditanya sama Allah, malaikat bagaimana umat Muhammad? Malaikat jawab mungkin sama apa? Sing tengiban. Nopo. Bismillahirrahmanirrahim. Wajadnahum fayaquluna ya rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minal junubi ka'amsalil jibal. Saya menemukan mereka umatnya Muhammad itu banyak yang punya dosa ka'amsalil jibal. Bukan orang termis solusi atau kuno janata buhuri hisab waktu solusi atau nabi junubi makotoya itu. Barang ketika diwawancarai malaikat, dan mereka punya dosa ka'amsalil jibal. Tapi ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar fayaqulul haqqu. Terus Allah ngendikan wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Aku ora mungkin gawe wong sing bertauhid kaya wong sing ora bertauhid. Wa izzati wa jalali la ja'altu ora bakal gawe ingsun man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Adkhiluhumul jannata biro. Apal ora sampeyan niku teng diban, hari ratu mono. Ya aja jawari ukut wa qala ta istiri siril ma jifuka qasiru walau jaa bi badlil mat wa wasifuka ajizun an hasrima hawaita min khisalil karami wal al qaulu isyaratu wa antal mak. Mulai dari ulama itu udah apal berjanji dan fikih dan percaya nopo. Kok jadi ulama, pokoknya aku tahu mau coba ning jiwa. Jadi Allah nanti itu tersinggung ketika wong-wong Islam dipadakno wong kafir mergo padha-padha ning neraka. Padahal nerakane wong kafir wa abadi, nerakane wong Islam namung nyicakno saking do. Cuma ngene wae dicukuke ngenteni wae, ngenteni dikomentari ngene. Mare perkarane. Nek wong kafir idiot terus menengae. Perkara. Jiwet apa benang komentar. Benang apa? Komentar. Jadi dungane Aisyah niku Sayyidah Aisyah binti Ja'far Shadiq yang terkenal iki. Putune Sayyidina Ali. Iku dawuh ngoten. Gusti, kula niku mlebu neraka mboten masalah. Sing tak wedeni setunggal. Terus tauhid kula tak salah pundi. Wong tauhid itu kalimat la ilaha illallah Muhammad. Mboten pantes kalimat hak mboten neraka. Terus kula dapat pundi. Lah nek neraka mboten pantes ya dapat swarga mawon. Lane kula suwun jenengan ampun sering maksiat. Ora pantes tauhid itu mboten kok neraka. Jadi nek sering maksiat berarti bodoh karo tauhid itu mboten kok neraka. Ya ora pantes. Apa mboten apa? Kalimat suci kita kok napa? Tapi nah terpaksa ning neraka, yakinlah tidak lama-lama. Wah, mergo boten apa-apa. Boten apa. Tapi wow, ngenteni dinyak wong kafir wae. Nggih, ngenteni apa? Tapi mun Allah janji nggih. Kula waleni malih. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzabati adkhiluhumul jannata bi rahmati. Aku ora bakal gawe wong sing percaya tauhidku kaya wong sing mendustakan aku. Wong-wong sing gawe tauhid tetep tak lebokno swarga biro mati. Iku mungkin terus faula ika yukadilu wa sayiatihim. Lan kula maca sejarah niku Sayyidina Umar sing mletene ngoten mawon nate dinyak mbek Abu Bakar. Ketika Abu Bakar jadi khalifah itu banyak orang yang enggak mau zakat. Alasannya zakat itu zaman Nabi diberikan Nabi dungane mandi. Iki trimo kowe Abu Bakar, aku mau zakat. Walhasil Abu Bakar memaksakan nyerang tiang-tiang yang menolak nopo. Umar gak gelem. Tidak, ya Bapak saya tidak ikut. Karena mereka itu orang-orang Islam. Tapi mereka salah karena menolak kewajiban Islam rupani zakat. Pokoknya aku ramelok. Abu Bakar diprovokasi. Qawarun fil jahiliyah jabbarun fil Islam. Zaman preman kendelera karuan barang Islam jerek. Akhirnya Umar, ya wes aku melok. Jadi Sayyidina Umar ternyata itu dipancing juga.
Tidak bahkan Pak preman medeni ini wong ra karuan barang Islam udah dadi napa? Cerdas. Nah, klirune preman zaman akhir ngoten. Wong pas preman itu cerdas, iso kreasi lho. Coba orang tuh di Sanggarang itu butuh seni koordinasi. Koordinasi teman sebuah konangan, mau konangan piye carane keluar saka penjara itu kan butuh kecerdasan nyali. Barang soleh mau nyapu masjid. Bariku azan, weh. Jadi artinya kecerdasannya tidak dikreasikan untuk dapat uang halal, disumbangkan apa? Orang imbang, no. Paham ya? Mantan-mantan preman atau tobat itu yang tenanan, paham ya? Koyok tobatnya Khalid bin Walid, tobatnya sinten wah. Ya sesuai konteksnya tentu sesuai. Kalau kita dapat uang banyak dari haram untuk keharaman, setelah tobat ya dapat uang halal banyak untuk kehalalan. Ya wah ada itu kiasnya ngoten. Kalau mau nyapu masjid, bariku napa? Ada. Pas preman kreatif, pas soleh betul napa? Wah kadali kalan kalau mengkon apa selain zalina. Tegese utawa misla injalina tegese sepadane oleh nurono ingsun al ayati ing beberapa ayat asabikoti al ayati ing beberapa ayat asabikota ingkang dhisik anjalna nurono ing Qur'an tegese Qur'an al bagi kang abadi tak turono ayat yang kali jadi beberapa ayat bayinatin kang jelas lho hiroten tegese ingkang kali jelas utek dawuh iku halun dadi hal wa anna halan tak temna wa ta'ala yahdi iku bakal ngekeki petunjuk sapa utawa ngekeki petunjuk sapa man ing wong yuri suka ngertano sapa wae. Dadi nek setan kepen nyesatno ora mesti kasih, tapi nek Allah kepen memberi hidayah mesti napa kasih. Eleng-eleng ya dadi nek Allah nek ngertano mesti napa kasih. Udah sing ngekeki iman, udah jauh maksud penting atau ala anjaleng dewan kana walamin.